menika. Para tamu, para pinisepuh, ngaturaken wilujeng pepanggihan kalian kawula sakadang paguyuban campur sari Sekar Mayang ingkang dipun sesepuhi kadang kula sepuh Kitokek Sekar Mayang ahli madya keperawatan ingkang mijil saking Laladan Triyagan Mojo Laban Sukoharjo Makmur. Awit mudi dawuh saking parengipun ingkang minulya ingkang mugadi Bapak Edi Paikem kalian Ibu Suparmi ing satunggaling hadicara tasakuran Walimatul Akikoh adik Tika Susilawati kanthi pangajab adik kita ingkang dipun tasakuri dados putra ingkang solehah ngabekti dumateng Bapak Ibu migunani tumrap bangsa nagari lan agami. Amin Allahumma amin. Saha-sawanipun kadang-kadang Sekar Mayang kasengkuyung Triwidawati ingkang badhe caos lelipur wonten ngarsa para tamu ingkang sepisan rai kula ingkang mijil saking Laladan Karang Anyar Tentram Mbak Susi monggo katuran pinarak kajeng. Wah mantep. Ingkang angka kalih wanuja ingkang aslinipun menika kelahiran saking Laladan Gunung Kidul Ngayogyakarta. Sak menika mapanipun wonten ing Menjing Kayu Apak Polokarto Sukoharjo Makmur. Asmanipun diajeng Dina. Mbak Dina. Nami jangkepipun Dinamo. Hei. Kegujengan kemawon senes Dinamo. Sayune kok ono Dinamo tah le. Mbak Dina Haryati saking Gunung Kidul aslinipun. Ingkang pungkasan para tamu. Anggere golek penyanyi anyar-anyar tur nom-nom lho Mas oke. Lagi ketemu pisan iki. Saking pundi Dek dalem iku Dek? Nguter Sukoharjo Makmur. Asmanipun Dek Rini. Monggo katuran pinarak ngajeng Yai. Wey! Mekaten Triwidawati sampun katepangaken setunggal mbaka sawiji kula piyambak nami kula tasih ajeg mboten kula wah-wah tasih glendroh arum kuwuk sesarengan makarya kalian Sekar Mayang. Pinangka tembang pambuka saking kadang-kadang Sekar Mayang lelagon pepeling ingkang badhe katun lumantar kanca-kanca Sekar Mayang. Sumangga para tamu wilujeng midhangetaken pepeling para kadang.
matur nuwun para kadang mekaten para tamu kakung putri lelagon pambuka saking kadang-kadang campur sari Sekar Mayang sampun kepareng paripurna.